cari rumput di tengah hutan, sampai ke hutan ketemu macan. Pengen ku pacaran wo, tapi njaluk umung koncoan. Wah. Ya jadi pisan kas di. Pisan kas. Beli baju di pasar Nganjuk. I love you ti wo. Ayo. Wes warung di. Wes. Ya gentian e. Oh balas. Iya. Oke, tak ngomongne jajali. Ning warung tuku lengo. Terus menengu. Piye toki ngendak ngat jontok. Ku lontong dibentel kloso. Dadi wong aja kegedean rumangsa. Tuku tahu nang Kediri. Dadi wong sing tahu diri. Kok ora ngablak. Gawene kopi wok, aja gatek gendut. Nggih banyu, Kak. Garingan wok. Oke, boy. Lha kok ngarit wis gak nyetak botot iki. Ngene lho, Ndut. Mumpung sik enom.